Prajurit Mojopahit sing tak pandegani padha bosah basih piring kebabatan Pacé. Kula cecetan, bali ora Mojopahit, aku gelem bali, watene wis nyangking kirahku. Estunipun kula sampun tumuju wonten ing Kabupaten Granthi. Kula sampun tok panggih kaliyan Dipati Bandar Subali ing Pendapi Agung Kabupaten Granthi. Kula ripih kanthi sarana laris. Piyambakipun boten mendha malah sangsaya gaglo. Tugunipun dadosaken pasulayan Kakang. Usanane prajurit ingkang kula pandegani kalindih ing pangayundan. Alah. Kula sinuwun Prabu Martunjung iki mau dawuh sing supayane aku mau nglamati apa sing dadi lungamu saka ing Kadipaten Mojopahit iki mau. Mula yen kabeh para prajurit iki mau wis ora kuwawa tranggulangi kridane prajurit saka ing Kadipaten Granthi ya wis ora dadi boyo kados pundi Kang. Kowe bali matur. Mengko aku sing bakal golek sraya supayane amprih tentreming Praja Mojopahit. Oh, ngaten. Keparapun pamit Kang. Bali yo. Ana ing Kabupaten Granthi kalih ing yo aku bakal golek srana supaya tentrem ana ing Kraton Mojopahit aja nganti Adipati Granthi ki mau luwih sing kurang bener. Sampai ngejak ketemu ning papan kini lah yo kawet
sujono kaya ngono to. Aku ora sujono lho Kakak. Mung saiki lho jaman saiki. Wong lanang kuwi akeh ngapusi. Kondo pamit karo ngopi. Ning sing dituku iki gak kopine. Nanging bubuke lho. Sik to. Gonku dadi pacanganmu ayo suwe. Wis suwe. Wis 3 sasi. Ya to. Kok sujono kaya ngono to? Aku iki ra sujono. Iya to, Santi. Aku sujono. Ning akeh wong lanang kaya ngono lho Kakak. Ngajak ketemuan karo bocah wadon. Kawit jam seminaya ya dino kok ketemune papan kene. Nyatane sampeyan nak radat teko papan kene. Mestine wae lah ketemu karo kowe. Ya wis, yen to tekaku ning kene iki gawe gelaning atimu, aku tak balik mulih bae. Kakak. Ojo to. Sampeyan kuwi lho. Dadi timbang aku teko kowe nesu. Kok yo sampeyan iki dadi wong lanang kuwi lak yo kasuci to Kakak. Anggonku nesu kudune iki sampeyan lak yo ngrayu. Kondo sipi supaya aku iki wis nesu karo sampeyan. Sok kuwi lho Kakak. Tenane. Aku wis ngomong. Kowe rung teko kene, aku wis teko ning kene nanging aku sesingetan bae. Sampe gedhe kae. Lah napa sampeyan ini sampe pengen gede? nodi. Katresnamu sepuno to karo kakak. Oh, kaya ora sampeyan iki lho Kakak ngono to. Santi. Kakak Aku sampe. ketemu karo Santi. Iki tenan. Ngene. Ku aja ketemu, ya kan longgaran waktu. Ayo padha lombang. Halo, Mbak. Atur Katrisna. Iya. Ning alon-alon bae ya Kakak. Ya, Alon-alon penting lakon. Ya. Gremet-gremet penting ya selamat. ojo patir Santi. Aja grusak-grusuk. Aja banter-banter lho Kakak. Santi. Kerja-kerja kok lanang lho Santi. Iya Kakak. Iso dadi pacangan Santi. Lho, bocah wadon di parupan kang ayu. Pindane. Sampeyan aja ngalon-alon kowe. Nek ngono kok karo aku Kakak. Ucap-ucapane omah to nyentri pasangan sampeyan. Rupane bagus. Kanggo jawab gagah pinten solo Kakak. Pinten.
wadon kang lejo karo kakak kan ora Pisan yo kakak. Ono tak usumi ya. ora percaya. Aku percaya kok kakak. Yen ora percaya bedel bojone kakak. Wes tak bedhe ono tulisane apa ora lho kakak. Mesti ono. Apa? Santi cintaku. Ah, sampean. Santi. Santi. Kepiye kakak? Aku janjane iki yo piye? Kok yo piye iku piye to? Yen to nyawang. Apa sih kakak? Kakak bakal tanggung jawab. Pisan yo kakak. Ojo nganti aja sak jengkal wae karo yo kakak. Aku ora bisa tinggal kowe. Kowe Santi. Kenapa kok iku yo kakak? Sawer, sawer, sawer.
Sopo? Aku Joko Murdo, kanca ruangmu. Murdo! Pancen So, aku lali. Biyen aku wawor karo kowe. Saben dina dolanan. Ning sawise aku ninggalke omah lan papan dunungku. Aku saiki manggone alas tungguron. Udakara sono sawitu. Ya 8 taun. Toh, piye Joko Murdo? tenane aku kepen bali. Siji, aku kangen karo wong tua. Senajan to kawujudanku kaya ngene. Nanging aku dirasa. Rasa putusno marang Simba. Sing kaping pindho Murdo. Aku arep kandha marang Simba. Gon kondo bab perkara apa, Joko? Ning sadurunge kandha karo Simba. Aku tak kandha karo kowe. Ya. Kondo, Ae sapa? iki calon bojoku Santi kae. Santi. Uga kanca ruangmu kae. Oh, Iki Joko Murdo kae. gedene ta. Piye? Pokoke gedhe. Lah kebo kaya nyala bokong bar rumah sama aku mau mek pajar kebo wedok. Toh, Piye Joko? kok pinter men golek to. Lho wis mesti wae aku pinter to Joko Murdo. Pokoke Wong bagus koyo saember ngene to. kok. Toh, Piye Joko Murdo? aku arep kandha bloko. Kondo, bakal Sawise aku papan ning alas tunggurono. Panggonku nang wong seret gedhe. Aku ning jero kumpul kang gedhe. Saben dina pangananku mung wowoan. Sing enak tak pangan. Lan godhong-godhongan yo sing enak tak pangan. Ya, Bareng aku turune grumbel. Toh. Ana ula sing gedhe. ana ula gedhe. Ngupeti awakku. Aku meh diuntal. Ula tak cekel diase. Wong tak kerwek tak cokot. Satemah getih ula. Mlabar mili. Nganti tekan tak ombe. Wah, tuh. Ula mati. Getih tak ombe segere kaya ngono tuh. Dagingé ora tak bakar. Lan tak rokoti mentah yo enak kok. Joko Murdo, janjane pakan manmu ku Pak woh-wohan lan godhong-godhong. Iya, toh. Ini apa kok ula mbok ngongso? Saking jengkele atiku. Lho aku wis suwe mapan ning alas tungguron. Kok aku arep dimongso. Barang ngono to. Aku ndek pamikiran. Piye Yen Pak? getih kula ki seger. Daging enak. Umpama aku ngincipi getih menungso lho piye. Kok dhisik. Piye to Kakang? Yen to kowe arep ngicipi getahe manungsa, kowe iku kliru mergo kuwi dudu pakananmu. Ya pancen bener kuwi dudu pangananku. Ning aku kepen nyoba. Segere kaya apa getih menungso. Endake kaya apa daging menungso. Joko Murdo, Hmm. yen kena tak elingake, ora sadadak bacot kowe kepengin mangsa menungsa. Santi to. Aduh Kakang, aja Kakang. Santi pacanganem to. Awae lemu mesti daginge empuk. Aja mesti wae Kakang Dani, opo. Getih aja. akeh. Joko Murdo. Ojo Santi, Santi kae calon bojoku Joko Murdo. Toh, Nggih. niat lan karepku sangka alas tukuran itu. Aku kepengin ngombe getih menungso. Mangan daging menungso. Ewon dene sapa ae pawongan sing alang-alang lekas lan garap. Yen to kowe kepengin bacot, arep mangsa Santi. Kamangka Santi ki calon bojoku. Sedemo batuk sinyarit Ora bakal tak palangi. ayo maju kali atimu.
kowe kira duwe macan? Nun sen. Kula menika ngantos raja cincing, keringet kula dodosan, ambekan kula pendosan. Kula mboten dioyak kewan kados macam niku mboten. Ini cah bagus. Ora kok teges aku ki mau tambung karo kowe iki ora nanging lagi sepisane aku ngerti karo kowe. Kok menawa kowe ki mau duwe jeneng-jeneng sapa, kowe saka ngendi? Kok nganti ke playu ana sak tengah ngalas iki mau gawe opo? Nggih. Kula menika pun Joko Mugro. Kula santri. Nggih panjenengan niku sinten? Ya. Diwanuhake ae aku patih ana ing Kraton Majapahit. Kepatih saking Majapahit. Kok menawa playu ora kaya dene kewan sing galak. Banjur ana apa? Kowe dioyak apa? Apa memedi sing didirisi kaya ngono to? Kantos kula mlajat cincin menika, kula pun dioyak Joko Mercu tenggak menika wujudan kaya dene manungsa lumrah. Ning tenggak munggah menika kawitan kebu. Badhe mangsa calon bojo kula Santi. Rahayine kula menika kepanggih dhumateng panjenengan. Sawise kowe ketemu aku, Kula badhe nyumpang ayoman dhateng panjenengan. kowe njaluk sabiyantuku sing supayane aku ki mau ngayomi karo kowe. Wis kowe mapan utawa bali ana ing desamu. Perkara merjuwa urusanku. Dados katen. Matur suwun Ayo sami santai-santai. Layak Joko Mojo ki mau wedi. Kok menawa nyawang gelem-gene sing kaya ngono. Apa kira kowe ki mau sing jeneng Mercu? Ora klaru. Joko Mercu aku. Lah kok kowe nganti ngoyak-ngoyak Santi kelawan Joko Mojo ki mau? Tenane aku ngepengenake. Piye to segeri gede menungso. Lan enake daging menungso. Sopo kowe? Mercu diwanohke aku. Aku patih mau dura saka ing Kraton Majapahit. Mau Doro Patih. Patih mau Doro. Sakwise kowe krungu mbok menawa jenengku ki mau patih mau dara sangsaya seru. Tembungmu apa kira kuwi mau wis mangerteni patih Majapahit ya mau dara. Mau Doro Patih. Tenane aku ninggalke omah. Mapane ngalah tunggurono. Sewintu ngawasi. Ya 8 taun. Terus Sajane aku manggone alas tunggurono. Rumangsaku ana wing dewa. Kang pewantean. Sing krungu ana taling aku. Kiwa dalah tengen. Wing dewa mau. Koyo jawani-wani. Punggawa praja ana ing Majapahit ya mau Doro Patih. Mau Doro Patih. piye Joko? Aku njaluk tuh. Aku pengen ngombe getih menungso. Rakit tampung setitik lan mangan daging menungso. Padha wae rakit tampung setitik padha. Joko Mercu. Yen mangan utawa ngombe mutura jamak lumrahe menungso. Mula ing antarané Majapahit lawan Kadipaten Grati iki lagi wae ayun-ayunan perang. Kamangka ana ing medan laga kae akeh bebono, akeh prajurit sing padha mati. Mula sing tak jaluk kanthi leganing atimu, kowe aja munggah ana ing Kraton Majapahit luwih dhisik. Sangga karepe mau Doro Patih. Kowe tumeka ana ing Kadipaten Grati. Siji, kowe bisa mbondo Adipati Grati
ya Bandar Subali kaping pindhone kowe gedhe bisa mateni kuwi sing dadi tadah kala mangsamu. Kepiye kira-kira sagu apa ora? Mau Durawati Merju tak sakui jalaran aku kepen mangan daging menungso ngombe getih menungso sing jenenge Bali Subanda Kabupaten Grati dumunungi soto mertusi Sagung Bondo nyuwan kini mojopan kalau mun aku wis bisa nyuwan Bali Subanda opo untuk kunduan kowe bakal tak jalukake ganjaran ana ngersane Sinur Prabu Bramartunjung. Mula aja kesuwen ning gone papan kene ndang budal tumuju ana ing Grati. mau Durawati amin Donga. Paraupan iki mau diris. Yo, iki mbok menawa kanggo Sraya. Adipati Grati bisa kapikut aja nganti nggih geger ana ing Raja Majapahit. Merju, aku sing bakal ngawat-ngawat. Kok ngane-ngane kawujudanmu manungsa ning prawamu kaya dening Maesa. Yen pancen kowe bisa tata jalma saka kang dadaran saka mertusi dadaran saka ngendi? alas tumrono alas rausan kae panggonan Ngemu wigati apa nganti ana ing trakak Rambating Lalagan Kadipaten Grati. tenane aku golek sing jenenge Bali Subanda Yen wis ketemu marang Bali Subali tak bentuk sowan ki Majapahit umpama bangga bakal tak sembadani cetane kowe minta Sraya ana ing Praja Majapahit. ora kleru Kowe pengen mangerteni sapa sing aran Bandar Subali? dudohke Aku dhewe. kowe Bali Subanda kowe gelem tak bondo kanthi Majapahit sowan ke Majapahit Kena ning ana pitukane pitukane yen aku wis jebabah depan lemah Serno depan lemah. Bali Subanda kena sumuku brodol atake